Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wayah aku ngulang ngaji iki. Wis sore. Tak wacak pening sik untuk ngadeng. Bismillah, lillahi ta'ala, ya Allah. Muga-muga untuk pahala saka Allah. Dal. Endi wae bocah ini. Weh, cah-cah iki wae ngaji kok. Wah, ora kuat aku ngatur cah ini. Kalau biasa. Aku semacam gak nenji ta. Weh, kalau seremet. Seluruh kota merupakan tempat bermain yang asik. Oh senangnya, aku senang sekali. Kalau begini aku jadi sibuk berusaha. Bener sih. Rolas. Rolas. Itu. Nom kilo. Wah. Iki gak bedugi ngene iki. Enggak. Ini kan Ini kalau bandar ya. Ya, aku yang ngerti soalnya. Tapi Masa itu non. lho 23 iki lho. Piye to? Iki kayak kita rek. Oh, iki rek syukur rek. 10. Bongkor. 10. Diralu pat mo. Loro piro? Yo pas iki. Enak. 10. Enak. Dulu, pirang puluh. Yo, suwun. Oh, pakai umbulku. Oh, menang ki aku. 30. Terek kabeh syukur. Rong tek rong le buyar iki. Tak nyaplu. Wis, 5 to. Ayo. Wis kakang. Mau tepok ini. Kalah enggak aku? Bener sih. Ah, bener sih iki. Yo. Oh, palingkur. Sial iki. Lah. Walu. Kalah terus aku. Oh, kalah. Oh, 30. Piro? 30. Loro piro berarti? Loro 15. Oh, Cina. Lo pat mau wingot untuk terus di Begini pro lo ya. lo pat mau 6 satu lalu hanya 10 Oke, sudah. bahkan orang Yo nek rong tek udah. Bandare rong tek. aku arep ngaji mau Ah, kok sik ae ngajine kok sik ae. Wis Kok sik ae ngajine kok sik, tek resik. Ngajine kok sik. Woi, kaya mau ngaji woi. Malah dolanan apa kae? Hei, oh gak dirungokne aku. Lah kok duwe itu bulan. Set. Bocah yang malah melayu piye to diceluke malah. Oh, lho cah. Hei. Cah. Sarung amat jeblok iki. Hei yo, nyapa kowe? Tangi. Hei. Bocah kok. Nyapa kowe jle-jle. Sarung ora nyapo. Buat apa jle-jle? Umbul iki, toyo umbul. Oh ganti. Oh itu mau babul. Kowe mau ngaji kalau gak eling kok piye iki? Jam piro to ki? Wis barasa lu ke perumatan kok piye? Cah dolan ayo ngaji. Ayo nang masjid. Iya. Aja balik neh, ngaji. Ayo. Dene sesuk ae tak buang. Tak buang apa piye?
kacar cukup. Badir ngono iki. Nggih, ayo ngaji ayo. Rangkul ya ben ra iso usul ayo. Angel ya ram. Ayo buku buku lho. Coba ngarep ayo buku. Mana buku? Assalamualaikum. Salam. Kapan Salimah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dibuka, roke dewi-dewi. Lu nak kira kowe intro to. Intro gak intro ya? Kowe intro terus kowe tak gowo. Iya, ayo nyemak tak perlu nyemak. Kena yuk ngadeg. Toyo. Dibuka halaman 22. Petuk. Yo aku maca dhisik terone ya. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa sih? Ngantuk? Ora, iki mau anu wis mikir pendapat. Cang ngaji ngantuk kreminan. Ini yo, wong urip yo kudu ngimbangi, nggodak akhirat yo nggodak dunyane. Aja mung nggodak dunya tok akhiratmu keri wis ora oleh ngono kuwi. Tapi lah nggodak akhirat dunyamu mesti ketut. Kaya paribasane kowe tuku sapi mesti oleh tampare, nek awakmu tuku tampar ora oleh sapine. Ya kaya ngono kuwi. Wis kabeh wis mesti ngikuti nek awakmu golek akhirat, dunyamu mesti ketok wis to. Jalan wis jajal omongan kuwi mesti. Pokok intine ya kaya ngono iki, wis padha paham to? Wis aja diulangi wae ngaji yo ngaji sepatu. Ya wis, ngajine cukup sampai di sini. Tak salah dhisik ngadeg kae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pinter. Wis muga-muga muridku kae iso dadi anak-anak sing
berguna bagi negara dan bangsa dan orang tuanya. Amin ya Allah. Tak mulai ngantuk. Jangan lupa tekan subscribe ya, karena subscribe itu gratis.